一卡吗？没有，下这下这的时候出去那个。很多印尼人，你要去打一场。单车票。Tenda biru judulnya iki, guys. Endure lin. Pasang. Lebih pasang. Apa rasa dipasang ya ora apa-apa. Ora usah lah. Panas. Semilir-semilir. Oke. Tak tewel. Wah, macam-macam ya. Ada rendang. Bos tueng. Ada ada apa ini? Ini apa iki? Tewel, mie goreng kering, oseng pare, oseng rebung, bergedel. Wes, Lin. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Ini cu sama? Hao cu ma? Hao cu. Ini cu sufu ya cekan, ini kayaknya saja. Aku bentuk banget sih. Puyong na, kanca cawe mien na. Apa yun? Kuwi lho, sawang kon kuantil sama rono nyamuk. Wong ora menek nyamuk kok. Nah, iki sing jenengane libur iki saturu-turu. Rene lho janjen. Sing jarene kancaku akeh lho, aku ngomong sah loro tok ono. Mengger telu papa tambi meme ono. Bancaan. Ya status. Nek meme nang jero tenda. Bariki nek wis rampung nggih turun ning kono. Layah-layah. Sok to mbak ning pantai mbak nganggo iki pasang yo mbong kok ning pantai numpak bis Taichung pantai nang ngendi kan iki sok gawe turu ning kene kok cuan ha ni haya ma iya sama haya piye oleh de isa to de ah oh haya untung aku masake dekne kok sang ngopi sang我问弟弟一下，安林发可以到枫叶？你口罩戴好。